Apaan nih sing rawat? Ora mandi. Nang radio Ayo, bareng sarwane akeh radio. Lah iya, apa neh kae Pak Mingun kae. Oh, langsung mari yo. Lah Pak Mingun kae diluke omong. Aduh jamu ya. Ya syaratnya enteng bar aja ndelok rumane TV. Radio aja ndelok TV. Mari pokoke. Oleh Lah iya. TV, ngomongane radio ndelok TV nang omah. Kamu dengaran titik mun des tas sarapan omah ya. Nang omah rica-rica. Beh, jan Ora nang apa titik bojomu mari pomrong. wis Lah, wis karo watu etak. Lah, Kaya ning emper ae, ndek barang wisane ning emper. Mari iki jujar-jujar iki. Main kula nang mari rica-rica. lah mentok entek kok rumah asane. Apa lek sitok ae? Ya sih, kita anggrem mau yang jebol teh. Anggrem. Anggrem. Ini mergo geringe metoke dikano ya. Di bleh ya. Ngeluh asine iki. Jan Kalau metoke dibleh ya. ya mecepet temu panane. Buri ya. Biasane sing Oh, Ini kepelian judo. Yo. dan apa wes wes opak ya enggak wes ya loro iki yang disarat ora wali ganti nenek kok oleh nggawa sak tok lek ora ayo te ora nek warni ora nek sing anu ora nek cak dingge anu. cak nggih guyon ya Iya no. apa wis mari ngidil Wes. Aduh, wis ora apa-apa lah ora enak 5 menit ayo. Ora usah mau matok Pak iki, Ndra. Usah mau matok. ya kali yo tau mah Anu hawane. ayo cuaca panas hujan Kowe duwe peci stil iki kok ndes iki. Larang lho iki. iki ya Heeh. iki zamane Metro to kene peti larang ning gubuk e sapa ya sing gawa Pecine napa mereke? cuma mereka apa wong anu ya nek sir topi abang eneng nek bupet ini Guntur aku topi abang piye topi abang kabeh abang Lah kok tak mau baris kae. baris Ya, maksud ditata. awang balik apa anang bupet sampean mlebu setan kae bleng bupet sing etan dhuwur di sekulon dhuwur dhewe lek petine Pak sapa ya Pak. lek Anu bos. DPR lho sapa Bapak bos sampean mulan kaitan kok. tak dulu Mbah Haji Nggih. ada warga sangi sawah ya lahane piye ke lahanku kae ngono denane tekon iki kamane dadi langge malet mawon kamane sak sire ngono Jane gantine Pak kudune aja melon sik. yo kudune diganti Nah, ganti opo lombok atau piye tomat poterong jane jangan apa mau langsung ditanduri kacang atau jagung Wah. panen adine kakean. Jagung perawatane ning kono penak ya. yo modal yo akeh yo Ya ora akeh ora yo. akeh modal yo tak tanduri ye ngono Lah iki we bos-bosmu sing ketebune iki wis anu urung dhuwur, Bro. yo wis wayahe ngrabuk wayahe ndangir tapi yo reneng apa-apa Lah iya, ngenteni telepon kok dheke gampangane. ngenteni ora enten telepon ngen tuku pupuke reneng lek Lah cerita arah aku bayarane mboke iki bojone malah njaluk ya iki sakmene ya. kuwi lek
cerita karo aku bayarane tapi sing ku nabi lho sing ditoke ngomong ya kan aku kaya lancang to lek nang kono priyo sing nyekel duit akeh ngono duwite iki wis tak nge mbantu anu sapa sing anake sing gede sapa Kesang nyapa bisa nek sing ngopeni dhewe diwehne ya sakne aku Meh lulus to Pak, iya meh lulus. Meh Ndek 2 tahun. 2 tahun. Lalu barengane Arep mburi karo anakku. Tapi ki anu. Apa ngarane? PKL ning Blitar kene. PKL ning Blitar kene. Kae Ning omah ya. lan terak barengane Iya. enteng men. Marem lho dhek malah nyangon-nyangoni malah Ya ora akeh. akeh. Nggih dhuwit anu ya ditekep dhewe ya. Sing mecang pinter. Lagi njaluk. Enggak, kontok nanyang. Mulai cerita Pak bojo gue duit mlebu wis ora anu lah. Lah ngene sampean ora tau jalan ya Mas ngono. Jalan ora duwe yo apa utang ngono ya. Jadi pokoknya madung mlebu sene cerita sange. Angel. Bari pati kuwi ya. Panen Mas. Takon isine sak iki kae apa kebutuhan engko game garap neh ngono lho. Ben gak bingung. Nek tak warin lho Pak, nek aja sampe teko omah sik. Ini nyisihne. Iya nyisihne ning ngene anu kuwi sing garap kuwi. Jadi ini kok wayah ngupo wayah bayare wong kandel wong luku ki ra bingung aku. Lah dinane kae selawe piye ngono dilebokne ngene anu ya wedok kabeh kok. Lah engko bar panen arepe bayare wong tandur neh karo wong luku bingung. Dukung mek ya lumati barang. Ini Pak Samale ngomong, "Bah, piye es barene?" Sing diri Ngomong sing digarap Pak Samale. Sing etan ya? Ngemes. ora ana apa-apa. Ora ono apa-apa ngengkel ae kon ngemas. Tapi yang dudukne reneng. Ala Pak dimasak dhewe lho tukang njaluk penak men njaluk. Cuma yo ngono kuwi lho Mas. Samale gembereneng ae. Ora kuat ngemas arep sawah barang. Ngono kon tanduran kon apik kok ngendi. Iya. Jane apik Pak tebune iki. Omonge apik rentong atau ngono apik tebune. Lah apa parine ora diusi Ora diusi bare ke tebu iki jangka panjang tahun. Ya iki wis wayahe ngemes, wis wayahe mupo ngimpun ngurung apa-apa. Gak cukete oke. dhewe. Omong nggarapno gelem akeh. Monggo Sing etan ya. karuan. Sing etan Kono lho mayang ngono. Mae ngene kono. Ya ya jan yo piye yo. Tapi omong ora wah sawambate ndrudut ngono. Tapi engko enek tamu sapa ngono wis bowing kok lek golekne rokok olehne anu. Kalian polisi gini Pak Eko jane ra moro Pak. Gini Pak Eko ngono ya. Tuh kok rokok itu sih kae. Lah iya bingung temen iki. Jane ora moro lho jane iki. Ngono sambat ora duwe duit ora duwe anu sambat iki. Jane ora maling kakak-kakak. Ya tak maksudnya lah sing murah sing 15.000 sing larang. Wong sing 30.000 selawe. Lah Pak Babin penak wis 10.000 gelem ya Pak Babin wi. Lah kowe pokoke ngongkon ya lek kuwi. Enak wi. Kadang yo Kongkon. anu Surya Barat. Pak Anda pite.
Oke, Tahu ya. Piro? Hah? Piro? 10.000. Rokok ngene iki lho, tapi sing DA. Tapi tinggi yo anu lho yo anjo ngenes iki. Nggih lho. Tenanan Pak, cerita karo aku. Dik ngene iki yo padha karo sampean ngono. Ya lah yo ora padha aku ngono. Mare Sampean ben dino ben ulan bayaran lah karuan kok aku. lebarane sing anu sing wedok. Aku iki nek dijatah itu ku bensin. Daftar anake kae apa? Dadi ora? Bu, urung ora tekono. Hah? Daftar anake. Saiki ra jamin Mas pas anake anu ra jamin lek dadi saiki. Tenan Mas. Lebokne kayak sertifikat yo rugi atau sertifikat omae. Berarti beneran kayak iki apa? Enggak mesti lek enggak jamin lek. Lah iya ku lho. Angkatan bisa dadi anu no kan jamin. Lah di zaman Harto mesti dadine. Enggak jamin lah.